Ini kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik, faham isak tuh faham seneng pangeran. Kulo nu didik anak kulo, didik bojo kulo, dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih konco napa? Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kulo sering anak kulo tak ajak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah. Karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kaya Gus Dur sing nyanati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe ngene iku. Gede-gedekno dhewe bareng gede do mencelat. Apa ora kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedene ndek pengaruh beda partai. Iki ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB utawa walian iki ini PKB santrine. Iya, akhirnya adu fatwa, ilmu ini raman manfaat orang anut aku. Ya mari dimenati loro. Nah, kalau betul apa-apa. Jadi kalau santri kalau partainya aneh-aneh betul apa-apa. Angger gak PDS itu apa lah itu. Nah, PDS mungkin rada kaget. Lho, kok aneh partaimu kok damai apa? Sadara. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri kita jagal, Cung, balik. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, B3, PAN, PDIP itu kan. Ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isak, ya sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isak, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh la qatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah, misalnya kayak pulang mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takono pira ra pantes. Ayo ngono ngeluh terus nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati. Nah, masih sama wani mati demi dosa ini. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh, ra enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Mau di bojo elek ra enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mana bener pangeran diancam inna adzabin apa? Tersanti. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok puide kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lha apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Wis biasa mawon. Makom kula kok sedhi jentar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, jadi ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Terus tak ada wanginya itu nanan jebule wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Mun kula pede mawon. Sulon nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ana ora di dhuwit malah meneng ae. Nang kula syukur. Pede kula yen pede. Kula geman kula mati di swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni apa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaane kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngargane aku ya pangeran. Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengah. Lho napa kok mlengah jenenge? Oh, tak vonis sampai di eksklusif bener kok mlengah. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesadis ini. Oh, mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pengen aja masuk swarga.
Kiran kula niku. Lho kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, delalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai ge pede, jare wong sik kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngomponane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula, bupati lagi pejabat cara pangeran, ini pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten derek pengurus NU Gus, yang jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa deh. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran di bonus warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulan min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Senak dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kok nganti ngono asal usul iki, asal kula sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lu pengiran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri male wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa sungkan lho jenengan. Pengiran dilebokno swarga. Anak idagani napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu sampai mati niku ngomong do nangis muni, kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna billah, jageman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon baik pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina baca bismillahirrahmanirrahim. Nah ngono ki Qur'ane ganti ya bismillah sadidil iqab ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kula nambah santri-santri sing ngelung tak dikte. Lah nek model kiai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahmanir-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqab, bismillah sariil misalnya. Nah, kalau sering kita tahu ya, jenengan apa rawat disalah, ya rawat biasa, salah ibuan pangeran ben nyepura. Kemudian cerita tentang hikam nih, dia cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini buatan pula berarti hikam sih bodoh nih buatan pula. Wonten wali itu nggak multazam, multazam tempat mustajab. Karena dia wali masa dungo bejek duit ya rapahan, terus wali kok jalur apa? Duit, jalur dunia. Itu nggak ada ya Allah. Saya hanya minta satu hal. Ini ku kulo selamatno saking durakane jenengan. Jadi saurip-urip kula mboten ate maksiat teng. Jawabe pengiran antik. Lah nek ngono sifat gofur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat gofur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pengiran fa'ena adau gufroni, terus sifat gofurku tak ada kok. Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran koyo Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang pun. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu senang nyoal, senang kecangkeman, senang ribet tuh enggak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa karena menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sidik-sidik di audit, tidak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan itu saya tak wedi ini buatan dosane zina atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat ini tak wedeni namun sedunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan.
Kalau nu setuju ya, mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isek, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pengiran ngeten, nak dalu. Ini bapak-bapak piyambak, tapi kalau setuju macam. Lah dia ora wiridan mboten, mara gunung. Gue watu sing gede. Lha ini tenan iki, bener guyon iki. Kadang-kadang sing watek omongan bapak-bapak, tapi wali dene. Dadi wali mergo bapak-bapak. Kalau ada agar tangis setengah apa tuh gak ngopi, gitu kok kopi sing larang, ini SKB pokoknya sing larang. Ya gerbane gak ngopi, kalau jarang tahajud gak ngopi, ya asik be pangeran. Badan itu ya sholat tak kadare pun. Kalau ini butuh dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Ndi enak dadi raja. Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Ndi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya bil robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir iku barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa robban. Sebab itu Quran diulang-ulang, walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa radhiyallahu anhum wa radu ana, terus zalika liman khasyana rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku anasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati dene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok ngedan lelah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang-diding-dian kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ora ngombe es kok kepen seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jangan dijadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Enggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi, iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang
pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mau sak cingkir iku. Lah adekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan bodoh Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, gue ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya bodoh, misalnya bojone papat paling dirasakno sito. Ya bodoh bae gue bojone napa? Sito. Malah cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pakan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita murah bener di rumah itu dididik. Kalau sering nonton tamu, Rian sering kalau jadi tamu. Saat ini mun kapok, mereka tak amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu, bagus kalau jadi kayak kamar sumpah terus, perkara ekonomi, perkara pengaruh gitu. Manjan ngalim merung tutup kamu, ya tak amuk ngoten. Maksudnya pikir, ya kowe kurang ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta wae. Ora, ke pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji merung tutup kamu. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas apa? Nah misalnya orang single pulau niku kesurep pulau lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Sebenarnya dhuwit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis jadi pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa, ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng manaqib. Kaya apa mlebu Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus gawe Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Wadi sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salaful ahwal ana bahrun bila sahib asura Husain al khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhatu biyadihi. Husain al khalas udah ini sempat kepleset saya ngerasa periode be aku terus periode be aku tak selamat. Oh cek ra puas mlebu cek diterusno wa analikul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biyadi kulama asra hayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggedaki aku sampai kiamat. Nak kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak itu omongane wong isep. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngene pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono. Lah nak menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iki sing paling populer. Nek niat ngamal apik ya apik rasa peduli omongane Allah. Tapi ya Pak ya jajak ning pasar nih terus jadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak anake kon nuntun. Anake kon numpak, anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki tintakno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak dia kiai intelek jari sekuler, sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora ada bare to. Nak kaya Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunak khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora ana bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasaan. Dadi nek kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan gudeg, sampai wong ngeluh itu gudeg. Di disebut sampai wayatul insanu bisarri du'aahu bil khair. Senengane mending ngono. Saat ini bener saged putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi sama ada anak jo anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nak ora usah ngomong ngene. Saat ini bener saged tidak Gus. Fokus ngurmat anak Gus sudah dicapek. Apa susahnya sih di bahasa Islami sithik.
Diajari Quran lho kula ngoten. Kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to. Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku yo seneng wong dolanan. Selesai to. Senengane kok ngeluh, ngene di anak cah cilik ruwe kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Wong sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei, ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Fat. Mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula ngiyai mulai teng mriki kan saya ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye, ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham ya? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Makanya kalau bilang ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani salat kudu ora de mental jazua, kudu ora de mental gampang ngeluh. Sepede mon, misal sampean ngiyai ra ngalim lah sepede, mbon ngandel kula. Ya kira ngalim kok pede, apa rahmati Allah kanggo ngalim tok. Wis jawab kok. Wong sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham ya? Wong alim ya terus ning ben diterusno napa? Wa kana insanu ajula. Lan ana sapa manusa iku ajulan niku akeh kesusune. Bidua iklawan ndongakno ala nafsi ing atase awak dhewe ni insan wa adamin nadzar ana ora ningali fi akibidam akibate dua alam wa jalna laila.